Halo, posisi. Halo, Tab Selatan. Kate nang pantai ta? Pantai opo? Pantau sing yo. Iso ae. Free ka? Free, Bos. Melo aku piye? Gas wis. Wis, OTW. Lo besek dah lah. Kaiso. Pindah. Oleh ya. Sek.
Tapi dobro ya. Ngomong. Wis mari. Yo wis lawan dhewe. Pas nek ngono, pindah. Pakai iso. Lali lawan dhewe. Eh, nek ngopi ngopi. Selera kopi yang selera cobaan ini. Kurang. Nah aku pas sih. Rasio ku yo pas. Nek selera aku sih. Sampai ya. Dari kurang pahit tiga. Masa aku gak mana? Ayo dulu. Bu, main cari kak iso. Aku udah ngajar. Coba, ayo coba, coba, coba kan gak bayar. Oh coba, ya rasiumu saya gitu. Iya, next lah. Pono. Oke. Tapi cak jani sih pas. Iya cari sampai ya. Kan dilatih wong foto kafe. Oh, foto kafe. Ya, ya wes. Coba. Iya, oke. Sih, sama memang gak rasio biru? 11 10 pada tadi sama coba.
nongkrong. Kepahitan bos, bos. Lama orang sih, Biro? Telulas. Wah, aku gak rasa 10. Mau main bol. Mau kan mau sampein kopi tuh, Bro. Iya. Ini kopi tuh Bro Aceh. Maksudnya tuh Bro Aceh. Kopi tuh Bro Aceh. Ini salah penyajian. Iya. Kopi kata aneh sih. Bukan tindih kan, itu main. Oh iya. Tak raih sama nih. Tep ya? Enggak, tep. Kenapa dong? Terus ngombe ini? Atau duit keliling-keliling? Penyajian tuh Bro Aceh. Penyajian tuh Bro Jawa nang lepek berhubung lali gak kok lepek yang ini aja ngono aja Bro Adam kan iya apa meneh monggo kena mati pak coba iki sik sik. Sampe cocok iki lho. Cocok sing iki. Iki tubruk Aceh. Aceh. Selera sampean sing ndi? Cuwocek cuwocek. Iki. Waduh kok seneng Mas. Pahit. Enak Mas. Sampean seneng sing ndi Mas? Pipi berarti manis-manis wong. Pipi kan biasanya. Sampean kan enggak itu. Iya. Piye? Mas, lu enak maneh ndang ngene. Ya cuma mari tuku teko warung. Kencan urimu. Kencan tadi kencan iki. Mari malam mingguan, Mas. Malam mingguan. Ya, monggo, monggo. Nggih, monggo. Mas sampean galak ta, Mas? Oh, nggih wonten cemilan pisan, Mas. Ah, barakallah manggulan. Mantap iki. Makasih maniki. Buka ya, Mas. Buka, Mas. Monggo, monggo, monggo. Lungone sampun gajine dereng. Amin. Nggih. Pokoke mak agar orang. Gak wis, aku selera aku ae. Pi, ana banyu putih, ana jajan. Wah, mantep. Cocot. Cocok. Aja meneng ae mandur kula ora manggarai. Oh. Corona, Mas. Sampai yang mriki dah, Mas. Nggih, hasil mriki, Mas. Dan iki wau, mriki sampean langsung ngopi, ngopi, ngopi tok. Nggih. Nggih, beto kompor piambe, terus beto kopi piambe ngeten. Mantap. Kan mau kita bersih kafe, Mas. Terus. Nah, ini Mas. Asik.
Wah, sampean cari apa ta, Mas? Oh. Sarianto, Mas. Oh, Sarianto. Sarianto, Mas. Nggih, iki mau lho, foreign copy nggih, monggo. Thank you.